Alhamdulillahirabbil alamin. Saiki tak absen dhisik ya. Asya, Tinta, Sarah, Faiza, Dinara, sampun cetak. Masuk kabeh ya, mlebu kabeh. Nah, iki engko arep sinau wong kok ya? Sadurunge diwiwiti ben semangat. Ayo yel-yel dhisik. Biasane nek pelajaran basa Jawa yel-yele piye? Ayo dipimpin Mas Rido. Siji loro telu. Aksara Jawa Kuncara. Aksara Jawa Kajiwa Kasalira. Aksara Jawa Hanjae Bawana. Semangat ya, sampun. Sampun semangat. Siap ngomong pelajaran? Siap. Seneng ora kalau pelajaran basa Jawa? Seneng apa seneng? Seneng. Sik, ning kene ning PPT ana gambar aksara Jawa HP. Aksara Jawa itu iso ditulis ning HP apa aja? Saged. HP-mu sampun dipasang aksara Jawa? Sampun? Kingko awake dhewe sakliyane nggunakake aksara Jawa ing media digital uga terus kaidah penulisan aksara Jawa manual iso nulis ora mung ndudul ning HP kok tapi uga terampil nulis aksara Jawa manual ning kertas utawa ning papan tulis. Iki ana 3 penilaian. Linge sampun Budiasar ing grup engko kerjane dhewe-dhewe gak pareng turunan. Ayo iki lho to? Bunine? Oh, wis berarti wis hafal kabeh aksara Jawa. Ya itu bar iki bar pelajaran iki kudu wis hafal aksara Jawa ya. Sinau barengan. Terus mane cang nggih. Iki apa aksara Jawa iso nggawe anak? Saged. Ya Instagram, Twitter, ning blog. Wis tau itre miturut pamawase wong Jawa. Besok bar iki sinau lah ya. Aksara Jawa. Iki contone blog, iki contone blog mau. Aksara Jawa gunane nggo apa to jaman saiki? Iki akeh dalan-dalan ning Jogja wis tulisane aksara Jawa. Umpama awakmu gak iso maca aksara Jawa iku iso kesasar ya. Enek neh kanggo aksesoris apa? Nemtek. Oh, nempel kayak ini ya. Kamu bisa maca gak? Bisa, soalnya kenal dia. Kamu tak durunge gak kenal dia, tak maca ora? Boten. Iki nempel apa nih? Karo iki. Aja kanggo batik utawa kaos. Saiki akeh kaos aksara Jawa. Hah? Motif gitu ya. Nggih, motif hiasan. Ana sing duwe kaos aksara Jawa? Dereng. Ana mana ya, Sik? Kalender aksara Jawa. Ana sing iso maca. Mau iso macane anu diurutkan. Oh, iki 1 2 3 ya. Iki kalender aksara Jawa ya. Ana mana iki? Sapa sing iso maca? Iki apa? Al-Qur'an isine aksara Jawa kabeh cah. Tahun pinten? 1858. Isine aksara Jawa. Ora. Iki wis gampang iki kanggo cah SD iki. Delok gambare iso. Apa iki? Jelas iki apa? Iki ya aksara Jawa. Cah saiki aksara Jawa iku wis apa mau Hanjaya? Hanjaya Bawana itu sudah mendunia. Ini juga aksara Jawa. Budia juga punya ini majalah aksara Jawa. Nah, isine aksara Jawa tok. Cerkak kuwi ana cerkak uga geguritan artikel ini aksara Jawa. Terbitan di Budiasar. Saged maca? Saged. Nah, ya sinau nek sampean pengen ngampil sinau nek sampean pengen ngampil iki wis ana ing perpustakaan MTSN Kota Madiun, tapi di hati-hati ya soalnya barangnya mek loro tok. Ya, aksara Jawa enten
wonten ing kawitanipun. Salajengipun inggih punika aksara pa bapa. Nah, mriki wonten aksara ngati kita paringi ko langkung rumiyin. Salajengipun inggih punika pasangan ngo. Pasangan ngo inggih punika sami kaliyan aksaranipun. Nah, wonten ing mriki mone niku kan diwaca u maka diparingi pasangan suku. Nah, mriki dados bapakmu. Salajengipun wonten n mriki ngagem aksara biasa. Nah, salajengipun wonten ju inggih punika ngagem pasangan jo. Pasangan jo dados punika salajengipun dipun paringi suku. Nah, iki dados munju. Ada mriki wonten kamaki malih salajengipun ngagem ko. Nah, mriki enten ko berarti ngagem pasangan. Pasangan ko inggih punika kados menika. Nah, munjukka. Nah, agar diwaos maka kita dipun paringi taling tarung. Dadosi bapak munjukko. Nah, terakhir wonten pi inggih punika ngagem aksara pa dipun paringi ulu. Nah, lajengipun dipun sandangan suara mau unine u gawe apa? Suku. Suku panggone isor. Sampun. Wingi wis dibentuk kelompok. Pun ya, ini monggo karo kelompoke dhewe-dhewe ya. Kelompok setunggal kali 3 sekawan. Tak paringi tugas nulis aksara Jawa karo masang. Aksara Jawa itu enggak ada spasi ya, kalau ada spasinya ya, ada 30. Ulu panggone kedua kali iso. Yo, iki. Sampun. Sampun. Terus Go. win gawe Saiki dilek. win jajan Iya, Bos. Simbol. Ayo, kelompok papat ya. Ayo Riane, masa kalah karo kelompok papat. Mas, damai semangat. Aja Riane kertasnya uga dianu lah ya. Kertasnya sih sak lembaran. Sampun. Yo. Coba dicek. Bener enggak jawabannya kelompok siji? Kelompok papat, kelompok siji. Kelompok papat, kelompok siji mau apa macane? Yudi. Wedi mau wedi. Wedi ulo bener? Bener boten bater to? Nah, terus? Nah, mari iki. Apa iki? Dibaca Rima, Rima apa Rimo? Rima tuku sego. Ngene Mas Ridho, mau ngene Mas Ridho. Terus? Iki bener apa salah? Salah kebalik. Masa huruf orane juga. Masa tuh gak apa-apa sih namanya. Rame juga, rame. Wale mana? Wale ya, rame juga. Yang langsung di sini jajan. Kok sih jenenge wis iso nulis aksara Jawa gak apa-apa nulis aksara Jawa langsung. Nek gak iso ya Latin sik gak apa-apa. Mun ya, kesimpulannya dina iki apa mau aksara Jawa enten pinten? Kali dosa. Aksara jenenge aksara le. Oh iku sik durung ana sandangan itu apa? Lambi. Tapi sik
polosan urung dimenehi klambi-klambine mau apa sandangane? Sandangan suara tapi kan setunggal kale terus terus ditakokne enten mboten HP-ne sampun wonten aksara Jawa sampun diita engko tugase kanggo minggu ngarep apa tugase awakmu WA-an kang karo kancamu sak kelas iki WA-an terserah ngobrol sembarang tapi syaratnya nganggo apa? Aksara Jawa sing apik-apik ya aja ngrasani kancane nah apa gaya aksara Jawa gak apa-apa ngrasani kelas 11 sing dene aksara Jawa gak bareng ya WA-ane sing apik gawe aksara Jawa ya terus hasilnya kok di screenshot dikirimkan ke Google Form ibu kanggo nilai keterampilan paling lama paling suwi seminggu sadurunge sinau basa Jawa minggu ngarep ya. Betul ya. Nah, itu diskusi. Kalau pelajarannya sama-sama di gawe keputusan ya. Sampun. Pasti naon dina iki ayo ditutup. Mas Rindo mimpin donga dhisik yuk. Posisi donga piye Mas Dangka jeung lamun ayo. Donga kawiwitan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sampun nggih matur suwun sakwise pelajaran dina iki niat sinau aksara Jawa tuh. Iya, ya, mulai dibuka blok aksara Jawa